A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fil wudu. Sapa wong kang arep salat luwih dhisik wajib wudu, sebab wudu iku dadi syarat sae salat. Ana dene perkara kang dilakoni nalika wudu iku setunggal. Kudu niat nalika masuk rai. Tegese niate mau dibarengake karo masuk rai. Kalih masuk rai ping 3. Dene watese rai iku mungguh ujure awit nggon tukule rambut nganti poke janggut. Dene alange wiwit pentile kuping tengen nganti pentile kuping kiwa. 3. Masuk tangan loro tumeka sikute karo ping 3.